Yo. Bos. Madine cokek oslo-oslo. Ayo Mas Tri, goyang mriki monggo kali Pak Maman. Juragane mi Mas Vito. Kurang opo aku iki dadi wong priya. Kurang gede. Kurang opo aku iki gone tresno. Ning nyatane sliramu nglarani ati. Ati tatu ora bisa ditambani. Mbak Aisy, Mbak Ira-Ira, Mbak Wanti, Bu Sriati yang punya Ciledug, Kemangi Bekasi. Kurang opo aku iki dadi wong aku iki gone tresno ning nyatane sliramu ngarani ati ati tatu ora bisa ditambani tresno ra bisa njogo
ora krasa aku kudu sambat karo sapa Mas Putri tak suwun lino lan weni mugi-mugi Gusti dijagai saka pananggonmu bali isa kumpul kaya duingun matur sembah nuwun Bunda Mas Putri Mas Tito Mas Kiwasi tau nono windon ono kaenten ing pucuk ing tresno balong nangka bebasane oh katon katon sliramu wae Ojo lali pawelingku uga mono kamas janji-janjimu aku kang setia satunggu tahan kini nganti saelingmu Bundaku asih spesial buat Mbak Aisy Mas Tito, Mas Putri, Bulik Suki Papa, Moro Tri. Angge sabrot ning atiku nalika sliramu ninggal aku apa sliramu Matur sembah rasa nuwun. aku kudu sambat karo sapa Ayo masih pasuwun lino lan wengi mugi-mugi Gusti dijagai saka pananggonmu bali isa kumpul kaya duingune monggo masih Sup selamat sore Sup tau nono tak ganjel tak ganjel tak ganjel ing pucuk ing tresno balung nangka bebasane Mas Tito oh katon katon sliramu wae ojo lali pawelingku uga mono kamas janjimu aku kang setia satunggu tahan kini nganti saelingmu Matur sembah nuwun Bunda Pak Di Yo Dek Bece. monggo Pak Bu Beksan kayuk sinarengan kadang-kadang campur sari moro tresno Sukawati. Sining kuyung alkalin Aldo Sotwondan. Dipun garakan langsung matar cerah foto video syuting ugi Bobel Cakil Sragen. Bal-balan kalau kacung
sigarane ayo bangun rumah tanggane bangun dan bocah ayu aja mong pijar nasu yen dituturi supaya sabar ayu aku dan bocah manis aja mong pijar nangis hati bocah basis yen tumindak kok sing kalis aduh aduh sayang sayang lampu-lampu ayam yen wis ketemu siji loro telu sawirane ayo matu Mas Botre takut gange bocah manis aja mung pijer nangis kadya bocah sing wasis kabeh sengkok lopen kalis takut gange tak sayangi anakku sing bagus dhewe takut gange tak sayangi besok pinter tendangane tembang kok tangane tekan ndi-ndi kaya ngono cah wedok apa to ini iki aduh sayang kita balik kula apa saja ninggalan monggo juragane mi Mas Bito kangge bocah bagus tambang joget sing pacos sekolah bisa lulus yen tumindak kok sing alus anak lanang lanang dhewe anak wedok wedok dhewe anak Jangan tak sayangi bisa pinter sekolahe takut gange bocah ayu aja mung pijer nesu yen dituturi sibu supaya slamet rahayu kothok-kothok lakunine telek srapakare ngarane gablek Pakde Sardi arane tekek wong wedok melek bengi arane aduh aduh sayang aduh sayang ngombe jus andine kerdus sini bagus ambune perengus awan-awan menyang karetan nileh ondo ning omah mburi rapi prawan prawan koretan milih rondo rasa ngajari menyang saka tuku wong lambi terus ana dandang mateno duit coba percaya bokeh saiki ra kadang duit Nggih matur sembah nuwun mawon ngundang anak Ipan sampun ngatur Mas Bodrek jane yogane Mara Tresno iki piye aku rung bales kok kudune sak kukuh meneh lha yo tapi awan-awan menyang karetan cikar gapit dikeret macan dadi prawan rasa yang-yangan dijiwit jerit disenggol mapan aduh piye aduh
goyang Moro Tresno jos makaryo sinarangan Aldio Samsun Kodang Alkalin ugi dimenggarakan langsung lumantar serah foto video syuting dan juga tentunya Bukel Sakil Sragen. Diparani kaya oyo jarene wong wis mangkat lunga dianteni kaya oyo jarene wong wis teko kono wong yen ora kebenaran anane sajakaton tuwa wong yen pinuju ling singan anane sajakon sujono warna-warna pandhawane nadyan durung katamu dhewe tuga-tuga kamu wusih trimo wurung samene wae. Pokoknya Bogel Maniamburi kompak jane elok tenan ya es Bareng sampun pepanggihan nyatane njur luluh batine nganti wekah pepisahan atine njur tambah tresnane. Kantun kagem panjenenganipun Bunda Tini yang dari kota Sragen spesial untuk Bunda Tini. Diparani ngoyo-oyo jarene wong wis mangkat lunga dienteni ngoyo-oyo jarene wong wis teko kono wong yen ora kebenaran anane sajak katon tuwa wong yen pinuju ning singan anane sajak mung sujono warna-warna pandhawane nadyan turun katamu dhewe tuga-tuga kamu wusih trimo wurung samene wae. senggak angger rokoke dobel nganggo dor jan adikku lanang iki tenangno pikirmu Bareng sampun pepanggihan
Wakil. Titip Tresno Mas. Yen nyawang manis esemu kaya bisa nyenengke atiku reno yen kelingan solah lan goyongmu yo tresno iki tak titipne jaganan nganti salawase tresno iki ra bisa pisah nadyan adoh nang nganti papane Surien. Cair langsung. Memuji kemerang urip dan teram salah. ya ya yo ya ya yo ya ya yo yen nyawang manis esemu kaya bisa ngluluke atiku reno wengi ra bisa turu yen kelingan solah lan goyongmu tresno iki tak titipne jaganan nganti salawase tresno iki ra bisa pisah nadyan adoh nang nganti papane Dua kali HE Mbak Eva. Matur Iki sembah nuwun. Mas Herman kangen ati. Bablaske kangen ati, Oke. monggo. Mas Akif Yo Pak mboten sing kaya ae. mau. Boten kata lumpen medine Coke Indonesia ngaturaken wilujeng dalu Mbak Purnama Kinanti, Mas Suparno Parno, Mas Turut Raharjo, Mbak Wiwin Widayati, Botok Endi, Mas Warsito Warsito nggih. Sedaya kemawon malam hari ini yang mantap iftarnya bersama dengan cara foto, kami ucapkan selamat malam. Muga urip
kang bisa nambani Kok ora enak senggaan bogal tuwek mau nah Mas. Kak, Wah. partu wis entek. Iki bablaske ireng manis kelanganane juragane mie ayam kampungmu Mas Sugito. Dulur kulanang saka Karanganyar tentram. Nggih. Ayo malik barang, Cok. Aja sebelang bagus tresnaku kira bakal ayu Gendong kemana-mana. orang asuhe aku bali bisa sumandi ono Moro tresno bergoyang. Spesial kagem juragane mie ayam Mas Monggo, Mas. Sugito kampungmu